lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Cita ase oke semoga kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Dumateng para pemiarsa sedaya. Kula sampun rombongan saking Seni Barong Pindrasih pimpinnanipun Bapak Bertarno saking Bondo. Pewaris saking Bapak Jaryo Suwandi. Yang punika kula sareng rombongan ngaturaken sugeng siang. Sugeng kemudian malih kaliyan Seni Barong Pindrasih. Sugeng pinarak ingkang punika sinambiang seni pasubuhan saking Bapak Ali Rahmat saudara Ibu Siti Merah. Bapak Ali Rahmat saudara Ibu Siti Soleha. Yang agak kaca ruwet dia tangan saya ikan Muhammad Muhammad Ali Maulana bukio dan dosangan putra mereka digunakan ikan yang sampai pun sekali bukti yang berikut pulau sangat terbukaan boten kasupan aturakan matur kuning panuwun kagem pemerintahan setempat Bodono Bapak RW Bapak Lintas Soho Bapak Lurah setempat ingkang sampun paring izin kangge kita sakota rumahan episode yang punika Seni Barong Pindrasih badhe ngetelaken tari tarian Jawi ingkang ana sepeda inggih punika tari barongan ingkang badhe dipunasta dening Bapak Sarto Bapak Utomo lan sanesipun ingkang ana kalih badhe ngetelaken tari jalanan utawi tari reog ingkang badhe dipunasta seniwati saking Seni Barong Pindrasih
Ibu-ibu, saudari Tiba, saudari Jenny, saudari Jada, uji sari kami pun. Salah sini pun pada jalankan tari macan kumbang. Ikan pada di penonton dari Serafian, saudara Jadil, ugi sarendangipun dipun sambung kalian tari Singolodro. Ingkang salajengipun badhe andalaken tari Sukokedhuk. Ingkang badhe dipun asta saking Jaya Seniman saking Seni Barok Sirase. Dipun sambung kalian tari Puro. Boten panjang iso lebar. Monggo kita bacani sarengan kados apa bebering karya saking Seni Barok Sirase. Suwun. Mateng para Bapak Ibu, Mas Gayu, aja sedherek yang hormati, kalau sampun diparing menika opening salah pabuka saking Paguyuban Seni Barong Sirase, pimpinanipun Bapak Mintarno saking dulu pewaris saking Bapak Jajus Wagi. Aja semangat nggih. Ora kompak semangat nggih. Barengan nggih. Nggih, yuk monggo diparingi menika Singo Barong saking Paguyuban Seni Barong Sirase.